Nggih, dawuh. Umpama sliramu sekar Piye, Mas? Aku bengi iki ketok kepiye, Kang Mas? aku sasat kumbang kang yidam sari Piye, Kang Mas? kededer anggonku nunggu lir sangsam pados toyo Pripun kakung niki kula mpun nyaket panjenengan jare penyanyi kon neng kene wae. Pripun kakung? Lah ya disedaki tenang. Mbah wedhuse jenengan kae isih Terus wis didol oh repot. iya Lah nggih repot tok kakung kok rina wengi ngrantu tumetesing madu janji rikala semono dadi prasetyaning po enek bawa kok setorane bawa kok dibedhek terus to kelingan Mas setoran. padahal yo ora pas iki lho dadi prasetyaning ati Nduk dalem Kang Mas diaturke langgame engko ya raketan sakedheping nitra para tamu disowani kabeh termasuk among tamu ya calon penanggap oh mekaten Jih nek sida ya ditunggu kok nek umpama rezekine awake dhewe ya mesti kok alhamdulillah iya wis to disyukuri Mas penak kaya tau ngrasake penak ayo diaturke langgame sayang salam kangen karo sliramu ya saben ku nyawang sliramu sliramu biyen nate andung tresno bebarengan neng gedung ombo saiki aku papane tanpa kabar tapi rasane aku tansah nyantuan muga liat dina bisa ketemu pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni pancen apa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni boten ngira-ngira surmat Nggih, genten madhep rene, nggih. Among tamu. Para-para. Iki kesel lho among tamu sesuk lungguh ngadeg. Lah nyalami tamu, Mas. Dadi bengi iki dihibur sik supaya sesuk siap menghadapi tamu ingkang kathah. Iya, Mas. Mekaten. persatuane mulya reja ki jane Elok. guyub rukun. Nggih, mbok menawi mengke saking amuramu saged ngersake nggih, Pak. Gratis pun dibayar Bapak anu sik kagungan damel kok. Oh, sik mriko? Oh, nggih. Ayo, Dek, lanjut sayang.
banyu won kumring sliramu rongan tangising hati lewat angin banjir aku titip salam kangen jroning kalbu wong ayu pripun Kang Mas aja dadi atimu ya wong ayu ora apa-apa Kang Mas anggapen aku bojomu Kang Mas ku nyawan fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan neng kedung ombo saiki aku papane tanpa kabar kepiye warnane aku tansah ngenduan muga liat dino isih ketemu pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni pancen apa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni hae nyapa to kowe terus nggoceki aku ki nyapa lho sida apa ora wah pake ajeng moto jenengan tok kowe nggoceki aku kalih niki Pak kalih niki oh nggih pripun apa dadak nganggo dingin iki ya Pak ya wis tenang tenang oh ancane dadak nganggo ngono kuwi ancane dadak nganggo digoceki ya Mas ben mlayu ayo nduk dirampungke iki kok isih ana tata cara oh nggih enten tata cara nggih Mas banyu won kumring sliramu rongan tangising hati lewat angin banjir aku titip salam kangen jroning kalbu
syutinge nika, Pak. Oh, nggih, nggih. Ya. Penyanyi. Nggih, di syuting to. Ngedep Marang sira duh wong manis elinga jroning bebrayan kebak pangguh dosa yekti rupito kang nrimpeti duh nimesi rawong ayu mbok aja salin sloga lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya monggo Mbak Pak jenengan dawuh ingkang pundi napa nggih Mbak niki mawon sing pundi niki napa niki mawon oh niki nggih Mbak Aprin sinten Mbak Erin Mbak Erin Sabrina bojo kula Pak bojo kula nggih nggih ngampil ngoten ngampil bojoku Mbah Kung Nggih, dawuhipun? panggodaning kan Oke, baik, Pak. biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangklong peteng dedet lelimengan tan rinoso Apa pancen wis dadi yen napa saiki asli rambut salena selok dadi yen tresno saiki tak sia monggo duh wong ayu baca bingung tumlawong satemahan jentung kaya wong kelangan betung delep-delep wekasane urung
biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci mangklo tanpa akar petang kegiatan rinoso Supranada ki jos tenan. Saestu lho, Pak. Nggih. Monggo, Mbak. Lanjut. Mbak
Gayengke Mas Dodo. Sumangga menika Mas Dodo giliran atiku lega. Yo. Bersama Sumber Nada Indonesia. Monggo, Pak. Siramu dadi rembulan mesti wae pun takkan dadi lintange neng angkasa wong loro padha guyonan kegejekan andung tali ning katresnan aku enggal bali nganti mati janjiku ora bakal lali duh wong ayu sigarane rasa jati
liramu sing jantung hati. Iya. Sumberan Indonesia. Liramu dadi rembulan mesti wae akan dadi lintange angkasa wong loro padha guyonan gegejekan andung tali ning katresnan. Maneh aku enggal bali nganti mati janjiku ora bakal lali duh wong ayu sigarane rasa jati ora liya liramu sing jantung hati. Pangapunten. Loro joglan kowe pancen ayu tenan ora mokal yen Bandung nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang kowe dadi wani to boyongan Toba jonggrang wanita kang hebat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu Panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut karwa Jaka Bandung aku duwe bebana candi sewu semengi kudu daki iya jonggrang
panyuwunmu tak turuti. Yo. Matur suwun, Pak. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen Bandung nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan jonggrang wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat Pundo Ratu penggeng Prabu Tamarmaya aku duwe aji sepi Pandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa jaga Bandung aku tuwit beno candi semu semengi kutu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak apusi matur suwun. Awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang miter anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi tak sawang mencelok ning ngepang kekancan tak rindik sangka kadoban sarwi ngoceh dheweke ngalep pencelokan yo kae tak suwun mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ebo bunga yen lakon nyanding dhewek
omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang miter anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi manien nganti liya kanyaya kleyang-kleyang tak seweng minjlok ning lepah gedung jangan tak rindik sangka kaduben sarwi ngoceh dheweke ngalepen celokan elo kae tak suwun mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku omeng seret ireng tak sawang tambah manise ebo bunga yen lakon nyandeng